Sugeng enjang. Kepiye kabare bocah-bocah dina iki? Muga-muga bocah-bocah padha sehat kabeh ya. Ing dina iki arep sinau basa Jawa maneh. Sinau suarane kewan. Sekarang kita akan belajar bersama belajar bunyinya hewan. Nah, saiki padha siap kabeh ya sinau suarane kewan. Ayo saiki padha digatekke gambar iki ya. Yo coba iki gambar apa? Gambar apa? Cecak. Bahasa Indonesianya cicak. Basa Jawane cecak. Kepiye ya suarane cicak kuwi? Suarane cecak cek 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 cek. Nah, saiki iki gambar apa? Kucing. Kepiye ya suarane kucing iku? Suarane kucing. Ayo, suarane kucing kepiye? Soalnya sing ngerti? Suarane kucing ngeong ngeong ngeong. Saiki iki pitik babon. Pitik babon bahasa Indonesianya ayam betina. Nah, pitik iku ayam. Unine piye yo? Suaranya bagaimana ya? Nah, suarane pitik babon, suaranya ayam betina, petok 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 petok, utawa kruk kruk kruk. Nah, saiki gatekke meneh ya. Gambar apa iki? Pitik jago. Pitik jago iku ayam jantan. Unine piye yo? Kukuruyuk. Nah iki gambar apa? Anake pitik. Anake pitik iku diarani kutuk. Kutuk itu anake pitik, anaknya ayam. Unine kepiye ya? Unine pik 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 pik. Nah, ayo coba dibaleni meneh. Pik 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 pik. Nah, saiki iki gambar apa? Gambar wedhus. Wedhus iku kambing. Unine kepiye? Unine wedhus ya iku mbek mbek. Nah, ayo coba mbek mbek mbek. Nah, iki apa? Tikus. Unine cit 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 cit. Nah, iku mau unine tikus. Coba saiki digatekke maneh. Iki apa ya? Coba saiki gambar apa iki? Bebek. Iki kewan bebek atau itik bahasa Indonesianya. Unine kepiye ya bebek iku? Unine bebek ya iku ana sing ngerti? Iya, wak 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 wak. Nah, iku unine bebek. Nah, iki apa? Iki banyak. Bahasa Indonesianya angsa. Bahasa Indonesianya angsa ya. Basa Jawane banyak. Nah, unine banyak iku kepiye ya? Ngak ngak ngak. Nah, iki apa? Lemut. Lemut iku basa Indonesiane nyamuk. Basa Jawane lemut. Ya. Unine kepiye ya lemut iku? Bocah-bocah mesti wis ngerti kabeh lemut iku. Wis tahu kecokot toh? Sudah pernah digigit toh? Nah, unine ngung ngung ngung.
iki kodhok. Kodhok iku bahasa Indonesiane katak, basa Jawane kodhok. Kodhok unine piye ya? Nah, ana sing wis tau ngerti unine kodhok? Teot, teot, teot. Nah iki apa? Iki jangkrik. Jangkrik iku metu ing wayah bengi, keluar di malam hari. Unine kepiye ya jangkrik iku? Unine jangkrik yaiku krik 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 krik. Nah, wis ngerti kabeh ya. Coba nek wis ngerti, saiki tugase bocah-bocah nulis 5 arane kewan lan kepiye unine kewan mau. Tulisen ing buku basa Jawa tulis. Tugasnya anak-anak menulis 5 macam hewan dan menyebutkan bunyi hewan yang kamu tulis. Kerjakan di buku bahasa Jawa tulismu. Setelah selesai, pekerjaanmu difoto dan dikirim ke Google Classroom. Selamat belajar anak-anakku semua. Tuhan Yesus memberkati. Amin.